Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka madza ukhilla lakum. Qul ukhilla lakumut thayyibat. Wa ma 'allamtum minal jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. Fakulu mimma amsakna 'alaikum wadhkuru ismallahi 'alaihi wattaqullah. Innallaha sari'ul hisab. Yas'aluna padha takok sapa niki Yahudi Madinah. Ya, karena ayat niki Madaniyah, jadi tentang tiang-tiang Yahudi Madinah sing takok ka ing sira ya Muhammad. Utawi diartekno yas'aluna padha takok sapa tiang Islam. Tapi nggih tiang Islam yang karena bersinggungan sama Yahudi Madinah. Ka ing sira ya Muhammad duhe Muhammad. Madza ukhilla lahu. Madza ing apa ukhilla kang den halal napa malahu maring wong akeh tiang Islam tiang Yahudi. Minato ami saking panganan. Kul ngucapa sira Muhammad, ukhilla lakumut thayyibat. Ukhilla den halal lakum kedhi sira kabeh apa at-thayyibatu, barang-barang sing apik. Mesti sing boten gadah resiko gak duwe bahaya. Ail mustaladzatu, dise barang-barang sing enak. Wa ma alamtum lan halal apa perkara atau buruan. Alamtum kang mulang sira kabeh minal jawarihi saking pira-pira hewan pemburu. Ail kawasibi tegese pira-pira hewan pemburu. Minal kilabi saking pira-pira asu. Ini ngaji Quran, orang ngaji wong madzhab fikih. Wasibailan satu galak, misalnya nganti serigala napa nganti napa. Wa tairilan nganti manuk, misalnya nganti manuk garuda napa bidu napa alap-alap. Oleh mulang hewan pemburu mukallibina hale nganggo standar ulangan asu. Niku dadi mukallibin niku saking kata kalbun artine asu. Iki kula tak cerita ilmiah. Asu niku nggih asu, anjing. Di anjing itu mulai dulu dikenal hewan yang paling mudah diajari, paling mudah diulang. Sehingga Quran istilahkan hewan pemburu niku istilahnya apa? Wa ma alamtum minal jawarihi napa? Mukallibin. Hewan-hewan yang telah menganjing gitu. Artinya yang sudah punya tabiat kayak apa? Anjing. Ya, jadi kalau tak cerita ilmiah, tapi cara fikih hanya salah fikih kita. Jadi riyen mulai Nabi Nuh sampai Nabi Muhammad itu asu itu tidak punya problem. Di sahabat tidak ada asu kata. Jenenge asu penjaga kebun, gak ada ternak, gak ada napa ternak lah. Riyen nak tiyang gak ada ternak kuwata. Orang-orang napa jenenge bedui-bedui gak ada ternak kata sing king jaga sangka serigala napa asu. Nggih ora apa-apa, mboten enten masalah mbek asu. Sehingga istilah Quran ketika ditanya, ya Muhammad, sing halal iku apa wae? Jawabe Allah, mat kandakno sing halal itu sesuatu sing suci atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari. Atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari, di mana hewan yang sudah diajari itu sepandai anjing. Napa mukallib. Tapi Imam Suyuti luwih ekstrim, nyontokno ndak standar anjing. Asulah ora apa-apa. Mulane temen iki tafsir ayil kawasib minal kilab. Nggih. Lho ini ngaji lho, ini ngaji tafsir. Ayil kawasib minal apa? Kilab. Wasibak wa tairi. Iki kula terangno. Terus kula tak nerangno fikih riyen, fikih. Anjing itu enggak pernah najis dalam semua periode. Iki kula terangno niki, Mas. Dari kiai sing entek terus dari ilmu kelas tinggi. Anjing itu tidak pernah najis. Sehingga dulu itu tidak asing orang uji anjingnya Ashabul Kahfi ya tidak asing. Memang tidak pernah ada masalah dengan anjing. Enggak pernah ada masalah dengan anjing. Sampai periode sahabat tabi'in, rata-rata sahabat yang punya anjing. Bahkan banyak sahabat yang duwe keyakinan nak asu wis ngrumat wedhus 100. Iku sing siji hadiahe asu iku kon mangan. Mergo minangka wedhus utuh dijaga asu sangka serigala. Jadi dikeki napa? Hadiah. Lah Quran istilahno nggih ngoten, wa ma alamtum minal jawarihi mukallibin. Nah niki sampean ngaji tafsir dan saya baca di depan sampean. Artinya saya jujur, tak waca ayil kawasib minal kilab. Iku hewan-hewan pemburu minal kilabi saking napa? Pira-pira asu.
Nah ini bayangno masa lalu. Di sahabat riyen nak kepengin entuk kidang utawi kepengin entuk buruan rak anjing diulang kan ngejar napa kidang. Nggih. Lah cara fikih niku kan hewan sing halal niku kalih. Disembelih secara syar'i. Dipotong secara syar'i ngene sampean sembelih. Nomor kalih yang mati karena diburu atau kena panah. Jadi misalnya sampean kidang melayu sampean panah mati niku halal, gak usah disembelih. Nanti kira-kira kurung atau masalah hukum manusia atau diburu hewan yang sudah terpelajar dilatih itu ya halal, jadi gak usah apa disembelih itu standar. Makanya ketika Nabi ditanya yang halal apa saja, yaitu yang disembelih dan yang dicengkeram oleh pemburu yang sudah dilatih. Wa ma alam tu minal jawari. Jadi nek ana kidang melayu utawi wonten napa riyen kan kata sapi liar melayu napa blibes napa melayu sampean panah mati halal. Atau sampean tangkap lewat hewan napa dilatih yang terlatih. Lah itu Quran itu sirine itu contohno asu wa ma alam tu minal jawarihi napa mukallibin, hewan-hewan yang terlatihnya itu sudah kayak anjing. Ini kalau cerita ilmiah, tidak usah nganggo madzhab Syafi'i. Pokoknya kalau cerita ilmiah. Mau terus mitos tentang anjing itu berlebihan. Ngono termasuk Ashabul Kahfi. Jenenge Ashabul Kahfi ku 7. Wasaminuhum kalbuhum. Semono wong macam-macam. Ora roh jenenge lha kok ditulis ben marah kobong, musalmina tamliko semacam-macam. Tapi wewah semono tengahe paling keren ku Kitmir, termasuk. Tapi ketika periode Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Ketika Imam Syafi'i itu masih banyak orang rumah asu. Ketika periode Syafi'iyah dan kebetulan mazhab Syafi'iyah itu yang paling dominan di Indonesia. Wong darane asu terus najis. Nggih, darane asu terus napa? Najis. Konsekuensi dari darane najis dijauhi, diburu, dibunuh. Wong cilik kula mateni asu ngrasa ibadah. Jadi desa kula ora ana asu. Ya, untuk konteks Indonesia memang itu desa kok ana asune berarti daerah abangan. Nek ora ana asune daerah san. Jadi buru asu ngrasa napa? Ibadah. Nah, tapi di saat yang sama santri yo mengakui nak kewan Ashabul Kahfi jenenge napa? Asu. Yo ngakoni nak kewan paling pinter napa? Asu. Napa malah intelijen napa kepolisian napa badan narkoba tetap ngakoni hewan paling mudah diajari napa? Asu. Hargane asu ini sudah juta, 100 juta gitu, tak tenggene Rusia, asu-asu yang sudah terlatih kangge narkoba napa-napa regane napa? Atusan juta. Itu jelas membuktikan ilmiahnya Quran, karena Quran sendiri ngakui hewan terpelajar contohnya napa? Wa ma alam tu minal jawarihi napa? Mukallibin. Makanya saya bilang, tahu-tahu kita bodoh, yaitu tadi ketika mazhab Syafi'iyah itu menganggap asu itu najis, itu terus kita lupa khawasul kalbi. Sirine khawase asu, keistimewaannya padahal itu hal yang tidak bertentangan. Kalau asu itu betul pinter dan istimewa, bener atau darani najis, ben rambut sembelih jadi ternak. Nggih mboten. Justru barang istimewa ora perlu dibunuh nggih mboten. Karena istimewa. Lah nek asu halal koyo ana pitik malah disota sate malah cepet entek. Sate jamu. Tapi teng mriki Imam Suyuti itu termasuk orang yang secara ilmiah itu jujur. Beliau itu mazhab Syafi'i. Tapi dalam hal yang kayak ini beliau itu bebas mazhab. Hurri orang yang tidak bermazhab. Makanya beliau tetap nafsiri ayil kawasib minal kilab. Kilab itu jamae kata kalbun. Artinya ya asu tenan niku, ya asu sing sampean buru, sing ngrasa ibadah. Nah, sampean tangklet. Kenapa mazhab Syafi'i itu menajiskan? Niku asline khilaf. Yang jelas tek ini ngaji ilmiah, ora urusan cocok ra cocok. Nah, menurut zaman cocok ya ora ilmiah. Asli tek hadis tentang asu najis niku ora Nabi nate ngendikan idza walagha ina ahadikum al-kalbu falyaghsilu napa sab'an. Nah Adam dijilat asu. Istilahnya Nabi asli lho, takokno sing nate ngaji. Istilahnya idza walagha nggih mboten. Kalau Adam dijilat asu. Takokno sing nate ngaji fikih. Istilahnya asli lho, tek hadis jadi tidak fikihnya lho nggih. Ya kan ya. Tek napa? Hadis. Istilah idza walagha ina ahadikum al-kalbu falyaghsilhu napa? Sab'an. Kalau anjing itu menjilat di antara wadah kamu, falyaghsilhu sab'an, basuh ping 7. Asli teken Nabi. Jadi Nabi ngendikan ana istilah jilat, ana istilah ada.
Nah iki sing mari ekstrem niku istilah dilat mbek ada. Wadah iso ada minum, terutama wadah minum sing kangge ngombe napa wadah dienggo sesuci. Ya terus wonten istihad. Ya, istihad. Imam Malik darani, ngongkon basuh iku ora mesti najis. Barang rusak, barang risi, ndak sampai najis pun istilahnya kon basuh. Sampai di kelambi ra najis, tapi wis rusak nggih kan napa? Basuh. Wis ngono ditambah ada. Ada itu memang sesuatu yang spesial. Mestine jog iku ora perlu umbah, tapi nek jenenge napa jenenge gelas tetep kudu diumbah. Iya betul. Jog mobil ora perlu diumbah, rusalah. Tapi nak jenenge wadah nggo minum tetap nopo diumbah. Karena kaitannya kesehatan dan macam-macam. Makanya Imam Malik tetap ngotot ASI itu tidak najis, enggak najis sama sekali. Soal dibasuh 7 kali itu ta'abbud. Soalnya Nabi kalau ngongkon basuh 7 kali. Tapi tidak ada konsekuensi bahwa itu menjadi vonis najis. Ya, kapan-kapan nak sampean kepengin ilmiah, sampean takokno kula bahwa mengke ditulis mungkin sampean ngaji teng mungkin nggih. Masalah sih mungkin teng sare menurut Imam Malik ndak najis. Dibasuh ping 7 itu ta'abbudi. Soalnya Nabi mutuskan basuh dibasuh, tapi ra ono akibat iku diarani. Karena secara logika istihad, istilah Nabi itu wadah sampai dilat. Apalagi kalau sampean sekarang menguasai ilmu medis, efek yang ditimbulkan sekedar memegang dengan efek karena dilat itu bedanya ada. Sampean nak gelem ditembak wong wedok. Wong rayu lah demek sampean agak keberatan, nek didilati ya keberatan. Lho dilat itu benten. Kowe gelem demek Mustofa, nek didilati tetep ra gelem. Lho terus urusane dilat. Dilat ya dilat. Lho mboten iki cerita ilmiah. Akhirnya Imam Malik memutuskan tidak ada kaitannya dengan najis. Imam Syafi'i mboten. Ayo ora dilat tok, demek ya najis. Lah iku sing wartos ekstrem. Akhirnya demek ya najis, ngelus-ngelus ngene apa? Hadis. Tapi secara tekstual hadis itu istilah Nabi zaman delok teng hadis-hadis idza walagha ina ahadikum al kalbu fal yasilun apa sapan. Itu asal usulnya cerita ilmiah. Wes ngono terus mazhab Syafi'i itu diperparah lagi oleh kenyataan Nabi nate dawuh la tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun aw siratun. Omah iku ora ngalah barokah, ora ngarah kelebon malaikat. Sing ning omahe kok nasu utawa gambar. Wah. Wae wong omahe nasune gak barokah. Macam-macam. Terus tapi ulama yo grogi nafsir malaikat ora mlebu omah sing ana nasune. Ulama nafsir, maksudnya malaikat rahmat. Nah malaikat azab lancar. Ekstrim. Malaikat mati ya lancar ae. Mereka nak nganti kok eda itu semua malaikat, wong biasa ora ngrama. Malaikat akhirnya ulama dhewe teristihad dene. Akhirnya jenenge istihad dari malaikat rahmat ra bakal mlebu omah sing ana omahe. Dari ulama sufi protes. Wa rahmati wasat kulli shay. Ora ana wong ra entuk rahmat iki. Ana asune ora ana asune tetep rahmat. Nggih. Mau kan ulama nafsiri malaikat azab tok. Malaikat azab, malaikat mati bebas. Alhamdulillah masuk. Jadi maksud malaikat rahmat itu gak mlebu omah sing ana asune. Nah malaikat azab lancar. Malaikat mati gak apa? Lancar. Tapi sing darani malaikat rahmat gak iso masuk itu tentang. Apa pepe ana asune terus ana rahmate pangeran? Ya tetep ngono kan jawaban. Nyatane wong biasa ya kelar mangan, berarti untuk rahmat gitu. Ya kelar ngombe. Malah akhirnya ulama-ulama sufi sampai ngaji tentang hikam tentang ihya itu bahasa kinaya. Jadi Nabi ngedikan gitu bahasa kinaya. Baitan muradan bihi al-qalbu. Ini kalau cerita istihad. Baitan muradan bihi al-qalbu. Ati. Terus kalbun muradan bihi at-toma. Au suratun muridan bihi al-khoyali. Jadi malaikat itu tidak masuk hati. Di mana hati itu ada mental toma, kepengen barang wong, atau mental khoyali, senengane berimajinasi, berfantasi. Ulama sufi, manjen wong istihad tak pek menang-menangi dewi, pak ngerti pendapat pasti dialah, senenge wong istihad jen, mau di pendapat pasti duwe. Mungkin apal Quran tak baca ayat, alasannya nganggo ayat, wastu alaihim naba'alladzi atainahu ayatina
fan salakha minha fa'atba'ahu syaitan fakana napa minal ghawi walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa terusane seperti fa masaluhu kama salil kalbi in tahmil alayyal has aw tatrukhu napa ya wong alim sing ra iso nglakoni ilmune iku wong-wong alim sing ngrasa abadi ning bumi iku kaya asu kama salil kalbi. Lah asu iku piye in tahmil alayyal has aw tatrukhu ya mbok sentak ya melet ora mbok sentak ya melet. Selama anasiri toma. Asu iku di penyakit napa? Toma. Jadi ulama sufi denggon maksude asu ning kono iku toma. Jadi wong Islam iku atine ra ngarah digoni malaikat, nak atine de mental toma. Mun sakniki sampean cek mazhab Syafi'i napa gaya bebas. Lha kula saya enggak dalam konteks saya sekuler atau modern enggak. Saya ngaji Mahali, ngaji Wahab. Jadi ketika saya modern, artinya punya banyak pilihan, pancen mergo ngalim ora perkara bid'ah mbok. Mboten perkara aneh mboten. Saya punya akurasi ilmiah teng dene mazhab fikih, sampean maca teng Al-Mazhabul Arba'ah napa teng Mahali, teng enak wonten keterangane. Dari Imam Malik asun hadis itu. Mboten. Zaman kowe ngaji nggih. Ngaji to. Mboten. Ya karena itu tadi, ketika Nabi ngendikan itu istilah teks aslinya itu idza walagha, nak dilat. Wis dilat disebut ada. Loh ini kan dua hal yang memang diperlakukan secara beda. Nggih to nggih. Sampeyan ditembak Mustafa gelem, nak didilat ora gelem. Terus ada itu ada ngombe. Jogan kena telek utawa garasi, mungkin ra mbok umbah. Tapi nak ada ngombe meneh ada telek, debu sampean umbah. Kalau gitu udah harus se ekstrim itu gitu lah. Artinya macam ada ya pantas itu. Orang kudu asu dari bayangannya orang kudu asu. Umpama pas iku sing dilat pitik utawa kebun abilah bar dilat kebun mbak itu ngombe. Gimana kira-kira? Nah nih ngaji wong alim ben pengalaman. Mulane niki Imam Suyuti tetep wani nafsiri ayil kawasib minal kilab. Kilab ku jamake kalbun. Artine napa? Asu. Cara wong Syafi'iyah, cara Kiai Jejeran sirawani. Kalbun wis pantangan nek kalbun. Tapi Imam Suyuti tetep nyantokno minal kilab. Niki Imam Suyuti lho. Minal kalbun ya kalbun asu ini. Ya karena memang enggak ada kesepakatan kalau anjing itu najis. Ya, terus tahu-tahu ada Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Syafi'iyah itu orang-orang Syafi'i itu anti sama anjing. Ya karena dihukumi najis. Ya itu jenis ijtihad. Jadi Imam Malik menitik beratkan pada dilat ada. Dan dilat ada itu memang ekstrim. Imam Syafi'i boten. Nak dilate wae najis liyane ge melok najis. Jadi masalah ijtihad itu pancen repot. Jadi kados ngeten wong masalah ijtihad. Yang jelas, apapun bedanya ulama itu menunjukkan bahwa Quran itu lebih jujur, lebih objektif. Bahwa anjing itu hewan yang mudah dilatih. Sehingga Quran mengistilahkan hewan pemburu yang mudah dilatih, istilahnya wama alamtum minal jawarihi napa mukallibin, hewan-hewan yang sudah menganjing, yang sudah berkarakter kayak anjing, artinya terpelajar. Yang jelas sekarang secara faktual, secara realitas begitu. Yang namanya kepolisian, narkoba atau apa saja itu tidak bisa mungkiri makhluk jenis apa? Anjing. Saman sepupulan kucing bajari ra iso. Masa rumah 10 tahun untuk menyolongi wak kan. Lah wong Islam luwih hebat ambek kucing. Nganjen nasibe kucing apik. Ceritane itu dari Nabi kucing turu ning sajadah digunting demi napa? Kucing. Tapi wong pancen karek anut selerane. Padahal ceritane asu ora kurang terhormat. Ashabul Kahfi di rumatan sitok nggih napa? Asu. Tapi cerita itu ndak mengurangi ciri nek asu wae wong dolen. Mana putih-putih ke daerah santri ana asune, ke daerah apa kan? Ana asu. Ya ampun sakniki mun ngoten, ya kudu kala ngono, tahu-tahu begitu. Sampeyan wani spekulasi dadi kiai rumah asu. Ora daerah niki asu. Wong orang mata asu wis darani oke ya. Asu ya. Tapi yang jelas asu itu dipakai 2 kali dalam Quran. Menyangkut kecerdasan itu ya diakui, tapi watak tomak ya
aku itu tadi waslu alaihim naba alladziina apa atena wa ayatina fansal khaminha fa'at bau syaiton fakana apa minal ghawin walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa famataluhu kama salil kalbi intahmil alaihi alhas aw tatruhu napa jalan. Nah, itu cerita mazhab fikih itu ngoten niku tentang asu. Nah ini secara fikih ngoten niku. Jadi hewan-hewan yang ditangkap oleh hewan pemburu anjing itu tidak apa-apa halal. Ini ku zaman kuno nu tiang nak ngejar kidang niku menyuruh anjing kan ngejar. Namun ketangkap anjing meskipun nanti dalam keadaan mati hukumnya halal. Asal saat melepas anjing itu membaca bismillah dan hewan yang disuruh buru niku sudah terlatih. Dan itu menurut Imam Suyuti hewan itu tidak masalah meskipun itu anjing. Jadi sampean rasa takut, najis. Yang jelas harus dibasuh. Jadi sampean yo ngene. Ketika dihukumi suci apa ora mbok basuh ki po tenung jenenge didilat asu mbok basuh kaya sampean ape ngombe gelasem didilat kebo atau didilat sapi. Kira-kira mbok basuh riyen, Bu. Basuh. Aku ngombe cara sebadi apa-apa rugen tak am. Pak baso gitu. Orang tak kepuh. Jadi waktu itu biasa mawon wong berlebihan. Mukallibin. Kang wis menganjing sing di perilaku asu. Halon teh mukallibin iku hal mingkal labtul kalba bitasdid. Kalabtu wis nglepas kaya asu ingsun al kalba ing asu bitasdid. Arsal tuhu ala sayyid. Tegese wis nglepas ingsun hu ing kalbu ala soidi ing atase buruan. Tu'allimuna hunna. Kang mulang sira kabeh hunna ing kilab. Lafat tu'allimu hunna halun dadi hal min domiri mukallibin. Saking khale domir mukallibin. Tu'adibuna hunna. Tegese wis mulang sira kabeh hunna ing kilab. Mimma allamakumullah. Mimma sing perkara alam akan mulang kuming sira kabeh sapa apa. Min ada bisaidi saking pira-pira tata kramane peburuan. Jadi wau hewan sing halal kalih cara syariat. Hewan sing disembelih kalian hewan yang dibunuh atau dimatikan oleh hewan pemburu yang sudah dilatih. Jadi riyen zaman periode kuno niku misale berburu kidang napa berburu bibis napa berburu napa banteng niku ngongkon asu kan buru. Mungkin nak dipateni mati dia tetap halal. Nah, terus saniki kula cerita fikih murni. Terus wong pertanyaan mulai. Nak ketepil sepundi yai? Nak bedil jas sepundi? Nah, kula gak ada paman seneng bedil ya angger mati tetap dipangan. Dari alasannya kan dulu itu memang gitu. Jadi misalnya kidang cara fikih pancen halal. Kidang sampean panah terus mati. Cara fikih no? Halal kan gitu. Meskipun ora sempat disembel. Nah, saiki anane kan gak panah, bedil. Ini bedil angin tembak. Nah cara sampean halal to. Bedil angin. Mati. Nah cara kowe mati lho. Manuke langsung mati halal. Lho ora kuwi cerita ilmu. Halal. Halal. Ya mung disebut nama angkat. Halal. Bedil. Bedil. Rata-rata nek ki Jawa niku khilaf. Alasane ngeten nggih. Wonten kiai sing darani iku haram mergo tumpul. Artinya tumpul itu gak landhep. Dari kiai darani ukuran landhep itu apa? Ora iso tembus. Dadi kiai sing darani ra landhep ya cara ya lucu. Mergo ukuran landhep itu apa? Oh nyala tembus. Nak barang tembus apa barang landhep ya lucu. Tapi terus akhirnya walhasil kiai Jawa nganti saiki khilaf. Nah, mergo darani ora sing halal darani. Nah, cara kiai kula lucu. Wong mbangkas ngono wis ora kelar nyate. Nyate nak karwan khas. Mesti ora kelar nyate. Ora kelar tuku yak pitik. Ya delalah kiai-kiai sing ngilafno ngoten jen kiai-kiai sing ijek di hobi bakas-bakas sing sepele-sepele. Dadi cara kiai kula nak darani mesti wong bakas ngene iku ora tau napa nyate. Uripe gak makmur. Dadi ora diapati fikih, tapi sosial masyarakate. Mergo ge nyata ge. Sampai namur ngaji kita fikih atau ngaji muin wahab. Itu ulama tertentu sampai masalah-masalah cilik-cilik itu dibahas. Misalnya hasarat. Ini cerita fikih gitu, sekali-kali ngaji fikih. Cara mazhab Imam Malik kan hewan yang haram itu tidak ada kecuali khinzir.
Yes. Jadi cara mazhab Imam Malik yang haram itu hanya satu di dunia, yaitu khinzir, celeng babi, hewan loh ya. Terus dan hewan sing dinabin mikhlabin, yaitu sing duwe paruh kuat, utawa sing duwe cengkraman kuat. Nah, terus tapi Imam Malik dhewe ora roh contone, Imam Syafi'i ora roh contone. Wong nate wonten kiye nyonto dibantah. Cengkraman kuat ku piye? Contone kok bidu. Bidu nak nyengkrem kuat, pancen bidu kuat nggih kuat, alap-alap nggih. Dan nek saiki manuk cendet, kutilang sing cilik-cilik nu ora kuat. Tapi ana kiai sing nyeleneh, ora kuat tak cara hewan sak levele. Kanggo laler utawa kanggo ulat sing dadi makanane ya kuat, nyatane mati tenan. Sono kiai sing bantah meneh. Lah pancen carane mangan kudu duwe cengkraman kuat kok ora oleh kuat. Ora gantung mangan dekne, mangane kudu berburu. Ya itu terus khilaf. Tapi yang jelas khilaf itu tidak ada selesainya. Makanya Imam Malik darani semua hewan liyane khinzir itu halal. Terus diperkuat sampai ayat kulla ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imiyat amuhu illa ayakuna maitatan aw damam masfuhan aw lahma khinzir. Nggih. Terus au fiskan uhilal ghairibi wa menyangkut nyebute. Tapi yang jelas kewan yang disebut yang mesti haram itu mati, batang. Nggih. Jadi itu ada wahyu, saya tidak menemukan sesuatu yang haram yang akan dimakan oleh seorang yang makan. Ala ta'imiyat amuhu illa ayakuna maitatan. Kecuali itu batang. Nggih. Au damam masfuhan atau getih. Cara Jawa dideh. Awlah mah khinzir utawa babi. Au fiskon uhilla li ghairillahi atau hewan halal tapi saat menyembelih diperuntukkan berhala. Namanya dzubiha bi ghairi bismillah, dipotong tanpa nyebut nama Allah. Itu yang disebut Quran tetap baku. Untuk daging tetap Allah manapa khinzir. Sehingga Imam Malik darani mangan daging asli mau makruh tok. Banyak lah hasarat. Pados kuwadal, pados ulo. Wis pokoke standare nggerek ora apa-apa mangan ulo panganan kono tikus. Lha iki sampean lho nggih mboten. Sampean nak madzhab Malik ngoten, sampean nak ngaji zaman ngaji fikih nggih mboten. Tak krungu mbok madzhab Malik kok sing haram. Tak hampir enggak ada gitu madzhab napa? Malik itu hampir enggak ada. Terus madzhab Syafi'i duwe kaidah sing dadekno hampir semuanya haram. Imam Syafi'i di kaidah kullu khayawanin lam yarid nafsun bitahlil wala bitahrim fakullu mastahbasadul arab wa tiba asalimah bahwa haramun. Niku asli tek dawuh Imam Syafi'i. Setiap hewan yang tidak ada kejelasan zaman Nabi halal atau haram. Ya, setiap hewan yang tidak ada kepastian halal atau haram zaman Nabi. Dan hewan itu secara tradisi Arab dianggap jorok, istahbasadul arab. Wa tiba asalimah dan orang yang masih waras juga nganggap jorok, maka haram. Tiba asalimah. Jadi tiba asalimah mau sampean roh cacing jijik ya haram. Nah, tapi wong mapalar atau jijik. Jadi itu ukurannya relatif lagi kan kalau pokoknya nak watak sing waras iku darani jijik. Nak wong Jawa rata-rata sepakat kan cacing nggih. Enggak terus kena fungsi terus hilang jijike. Itu mari penyakit mari. Mulai bolak-balik matur. Ilmu agama sebenarnya itu entek. Mergo ketika secara sains itu dilawan, itu sebenarnya ilmu agama nyoro. Misalnya ngeten, agama ngaramno ulo, kowe kiai ngotot ngaramno ulo. Bareng ana seorang peneliti atau seorang ahli medis menyatakan ulo fungsine ngene-ngene, gunane ngene-ngene. Terus kowe terus ngono kok haram. Jadi mulai dhisik nasib ilmu agama dilawan mbek ilmu rasional. Mulai riyen zaman Nabi ngoten. Dikowe misale ngaramno ulo, bareng ngono ana penelitian. Ulo kena ngene-ngene fungsine. Ngono kok haram, man kan ngoten. Ya kok sampean nyesali asu najis sih. Wong hewan sehebat itu, sefungsi itu kok darani lah. Lah sebenarnya agama nganti kiamat ngoten. Nasibe ngoten. Musibah nggih ngoten. Semua teori pengetahuan itu arahnya tidak nyebut Allah. Mulai minggu-minggu ini niki kula sukani ilmu. Minggu-minggu niki kula mikir. Pas munajat teng pengiran, saya tidak mikir di depan kiai atau di depan jenengan ndak. Saya pas munajat dengan Allah itu mikir. Ayat Quran sing ana gunane lafaz Allah tok. Sing iso bedakno. Ini kan wonten sing hafal Quran, sekseni omongan kula.
Karena ketika Allah tidak disebut, itu teori Quran itu mirip kok teori ilmu alam. Misalnya saya contohkan ya, manusia itu dari kecil lemah. Ketika lemah rodok gede kuat. Pas sakruhin kuat-kuat umur 30 tahun. Engko nek wis tuwek nunuk-nunuk meneh nggih, Mas. Itu secara teori sosial, kenyataannya memang gitu. Secara teori medis ya begitu. Secara teori struktur tubuh ya memang begitu. Sehingga orang Rusia mengatakan begitu, PKI yang mengatakan begitu, orang Amerika mengatakan begitu, orang Cina mengatakan berarti Quran tidak menambah ilmu. Di mana Quran mengatakan Allahul ladzi khalaqakum min dhafin tsumma ja'ala min ba'di dhafin quwwatan tsumma ja'ala min ba'di quwwatin dhafan wa shayba. Allah itu yang menciptakan kamu dari lemah, setelah lemah menjadi kuat, setelah kuat menjadi lemah lagi. Sing iso bedakne lafaz Allah iku wong Islam meyakini nek ngono iku kersane Allah iso bedakno Allah tok. Kulo sampe sujud pengiran sangi syukur kulo. Sing iso bedakno ilmune Quran ora nyebut Allah tok niku. Mergo andekan gak ana unsur Allah iku wong PKI yo ora ngono iku, wong cilik sithik, gedhe bedigasan, ABG, beber, kok tuwek meneh nunuk-nunuk ndredeg. Iku ora usah Quran lah yo mesti ngoten. Nggih mboten. Sing iso bedakno disebut kata Allah niku. Ya iku wong Islam unsurno ngono iku krana Allah. Entar roken aku Gus amat tasawuf pokoke kabeh kesane Allah. Tapi utasamu kok pas umat. Dadi iman kebutuhane wong Islam ora ngenteni pas umat. Yo kudu ngono terus ora ana umat sufine eling Allah, ora umat sufine eling awake dhewe. Itu sing iso bedane Allah tok. Dalam teori astronomi juga gitu. Quran ngakui misalnya la syamsu yambaghi laha an tudrikal qamar wala lailu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbah. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. Sampai saat terusé zalika taqdirul azizil alim. Semua orbit atau tata surya kaya itu adalah keputusan Allah al-azizil. Andai kan tidak ada kata Allah itu sudah sama dengan teori astronomi yang lain. Karena Quran juga ngakui secara rasional begitu. Lasam suyam bagilah antudrikal komar. Matahari tidak mungkin nyelip bulan. Lasam suyam bagilah antudrikal komar. Karena orang tahu semua matahari menyelesaikan putaran setahun ping 4. 6 bulan per bulan selesai. Mestinya cepat 6 bulan per bulan selesai. Matahari mau ping 4 terus jadi musim 4 nih itu. Artinya andai kan tidak ada kata Allah kan sama gitu. Sing bedakno ya mergo ana zalika taqdirul azizil alim. Wong Islam ngunsurno bahwa tata surya kaya itu kersane Allah. Lah wong astronom ya ora, itu hukum alam. Fenomena alam. Lah gempa ki ngoten, termasuk wong Islam sing terpelajar ki darani gempa itu karena ada patahan yang bergerak bergeser. Bedane wong Islam nyebut Allah, itu kersane Allah pada fenomena alam kayak itu. Orang enggak Islam enggak nyebut Allah. Tapi tetap sepakat jenenge gempa ya bumi goyang mesti sepakat. Ini masalahnya nyebute tok niku. Lah iku sing dimaksud ayat niki mulane sing hafal Quran niku kula tulung. Niku digoleki ayat. Sing lha niku kula niku hafal wis kadung hafal tenan malah kon golek ayat ora roh kula. Nah, ayate hafal. Akhirnya itu yang dimaksud Quran zalikum bi annahu idza ya wahdahu kafar tumba yusraf bihi tu'min. Gara-gara wong kafir itu ben diazab mergo nek disebut Allah gak trimo. Nek disebut liyane malah trimo. Jadi misalnya ana wong nek ateis utawa PKI, bocah ku cilik, bar cilik iku tuwa, bar tuwa iku bocah cilik, bar cilik kuat. Bar kuat litate engko tuwa meneh terus lemah meneh gredeg. Lah iku kersane Allah. Iku ora kersane Allah, ger wong gak ngono iku to nggih. Jadi sakniki mun ketok bedane wong Islam mbek ora Islam itu wong Islam nyebut Allah. Kula niku munajat, kula lho nek sampean ra iso nerangno ora sampe melok ge kesimpulan ngono malah kok keliru. Malah keliru emrah. Malah gak karu-karuan. Ya, ndak artinya memang bedane teng mriku. Tapi sampean ora sampe melok niku lak cerita, kula, itu kula ya kula. Artinya ora perlu nglibatno sampe nglibatno sak level. Tapi masuk akal. Mergo wonten debat. Jadi wonten guru meyakini nek wong munggah bulan itu ora mungkin. Duwalil Quran hadis. Muridnya buanta. Mboten nek cara kula mungkin. Buanta-bantah. Gurune bareng kakak, "Pokoke cara aku ora mungkin." Ya pun Pak, nek cara jenengan ora mungkin.
Mun kula mboten bantah. Lah kok mau ndak bantah nganti jam-jam nganti suwi. Nah, mari jenengan dalil Quran hadis barang. Nak jenengan dalil mungkin sampean carane maknani keliru. Tapi nak muni cara kula nggih pun cara jenengan mesti bener. Terusane gak alah. Semari kula ora trimo sampean dalil. Lah dalil iki soalnya sampean salah tafsir. Niku saniki digawe dalil nggih teng Kudus teng Rembang ngoten. Nek ana kiai Golkar CPKB CP3. Agar gak dalil Quran mumpun cara jenengan. Jenengan ra mesti bener. Tapi nek jenengan dalil PKB tak Quran ana Qurane, P3 ana Qurane, P2 tak bantah terus. Quran wong akeh ora ana urusan iku. Lha nek aman ya cara kula. Aman kan? Mumpun cara jenengan. Tapi terusane iku sing elek. Cara jenengan ora mesti napa? Bener. Tapi tenang ya. Jadi kula pribadi ya pas munajat teng pangeran. Kula kan belajar ilmu astronomi, ilmu alam, ilmu apa. Tapi ketika Allah tidak disebut memang kayak sama. Misalnya Quran ngendikan wa nufaddilu ba'daha 'ala ba'din fil ukul. Padahal yusqa bima'u wahid. Kabeh tanduran nak disiram mbek banyu yang sama, tapi rasanya beda. Beda. Yo wong maca PKI yo darani ngono. Salah sawet padha mateng ya ana sing kecut, ana sing rapati kecut, ana sing manis. Padahal yusqa bima'u wahid. Padahal banyune apa? Sing bedakno wong Islam bera Islam nak cara wong Islam ngono iku faktor kersane Allah. Nggih mboten. Mulane tetep akhire apa sirine ayat iku ya mergo ana dhamir sing nunjuk Allah wa nufat dilu. Saya lebihkan, saya bedakan antar buah itu ba'dha ala ba'din fil. Kalau berarti sing iso bedane saya Allah itu kami Allah itu. Wa nufat dilu. Mergo nek ora sebut Allah betul teorine wong modern. Buah-buahan tuh kelihatan ya sama ya, tapi rasanya beda. Gak usah sebut Allah kan sama ya, Mas. Sebatas itu kan, berarti urung sampai Allah. Sebutan orang Islam ya darani Allah itu menciptakan buah-buahan itu sama ya, tapi dia menciptakan rasanya beda. Sing akhirnya sing beda nyebut dia Allah itu. Nah, sampean terusan rang, mereka bolak-balik daripada riskan reso nyontokno malah repot. Pokoknya api ngene, pokoknya cara Gus Pak sing api misal nyebut apa wis suwe. Lah lagi kesimpulan terakhir ngono sampe darani wis suwe. Malah loro. Api Elvia malah dinyek wis suwe. Rasi Elvia. Soale ngaji. Iya. Ngaji paling dolim nutang mriki. Mergo numpang kula kerja. Ngaji liya-liyane ngundang khusus. Dadi panitia kangelan, mriki nakalan. Ngaji numpang. Dadi aman. Panitia nu aman, ora ngarep salah to. Napa nu? Anak ngundang konsekuensine nu labet. Ndak ngatur macam-macam gitu. Nek numpang numpang. Tapi kula kan wong alim, jadi mboten urusan. Kula nak ngaji nggih jujur, cek diundang cek mboten diundang. Cek numpang cek ora. Numpang pentinge iki jujur ngoten niku. Dadi ora ono beda. Kula iki sampe akeh nak mulang ngene iki ora salah template ngene iki. Iku kelebihane cek jujur. Mergo kula mulang pancen niku. Keyakinan kula mulang Quran teng arep kersane Allah. Jadi kula tetap jujur karena saya baca ini di depan Allah. Titik. Allah meneh kan. Ora ning ngarepe sampean ra penting. Lah ana lain banget. Yang ibadah liyane to. Gampang kan. Mergo cara wong alim ngaji ibadah. Lan ora ngaji ibadah liyane. Wah, nek kula nate dipukruli tiang haji nggih kok. Sampeyan kok bakal haji perkara ne. Perkara ne ibadah lah nggih kula ibadah liyane. Iya ta? Nggih kula ibadah napa? Lah tak marahi mesti nek melarat ra kaji nek kaji mlete. Jenengan kok kaji mlete pun. Mergo takorup lha aku. Kula takorup aku cara liya. Duwe etesin rasa teng Mekah langsung teng mriki. Mergo kula eling apa rasa ngenteni teng Mekah. Teng Mekah teng mriki mau ning terus kula. Malah jos kula tambah. Iya kira. Dikuyenan. Tapi tenan, banyak kudune ngoten. Jadi kudune niku ngoten. Wong Islam kudune ngoten. Fakulu mimma amsakna alaikum. Mimma allamakum wa min adabi saidi saking adabe berburu. Fakulu mongko mangan sira kabeh mimma saking perkara amsakna. Kang nyekel apa kilap utawi jaware. Alaikum krana sira kabeh. Rata-rata fakih ten mriki wa alaikum krana sira kabeh.
Jadi makanlah hasil buruan anjing. Asal saat anjing itu berburu demi karena disuruh majikannya. Tapi kalau dia berburu karena karepe dhewe, berarti dianggap haram. Mergo asune berburu karena karepe dhewe. Jadi iku jenenge mimma amsakna napa? Alaikum. Wa in qatalna bi alam yakulna minhu. Wa ing qatalna senajan to sampai mateni apa jaware. Bi ayakulna gambar to mangan apa jaware minhu saking ilas wae. Bisilal fi wiril mualamati kelawan berbedani kewan sing ora terpelajar, ora dilatih. Fala yasilu mung ora halal apa seduha. Apa buruane jaware. Wa alamatu hauti alamate jaware sing mualamah. Utawa alamat hauti alamate mualamah niku hewan pemburu sing terpelajar utawa sing terlatih. Iku antas tarsila. Yen to mau melepas, maksudnya mau berburu apa mualamah ida arsalta nalikane nglepas sira. Watan zajira lan yo gelem mandeg apa mualamah ida zajarta nalikane nyegah sira. Jadi misale asu terlatih ukurane ngoten. Bedak wong iku, nggih dibedak. Kon leren nggih lah. Kon leren tetep bedak berarti asu emosi. Asu nekat ae ukurane. Berarti asu de interest pribadi. Asu de interest apa? Pribadi. Nanti kon gak nurut ya. Kon leren tetep buru ae, berarti ya kepentingane dhewe. Dadi gampang. Wong ngeduyu kepentingane dhewe. Watum sikulan nyekel apa jaware asoida ing buruan. Ora tak kulan ora mangan apa jaware misange buruan. Jadi tenane ketika nyekel ora dipangan, tapi digawa pancen tujuane dikene majikane. Wa aqalu mati sithik-sithik perkara yurafu kang den kinawruhi bi lan mapo dalik salah samar. Paling sithik dijajal ping 3. Fa in akalat minhu. Mongko lamun mangan apa jaware. Kalau hewan pemburune dhewe mangan minhu sange soet fale sami ma amsakna ala sohibia. Fale samongko ora ana apa soet ing mimma sing perkara amsakna kang nyekel apa jaware ala sohibia demi bose jaware. Nah, nyatane dipangan dhewe ya berarti ndekne berburu karena kepentingane dhewe. Lah nek ngono fala yasilu akluhu. Mongko ora halal apa mangan soet. Nah, hasil buruan sing asune dhewe minat iku ora halal. Kama fi hadis sahih. Kaya ing dalam hadis sahih. Terus wa fihi lan iku ing dalam hadis sahih ta ana keterangan ngene. An-nasaidah sahmi. Sak temene buruan sing krana panah. Ngene iku kewan misalnya kidang mlayu sampean panah. Iku ngoten idza ursila nalikane dilepas apa sahem panah. Nggih wa zikira lan den sebut apa ismu wahi asmane Allah ali ngatasé soet. Iku hukume kasaidil muallim minal jawari. Kaya hukume buruan sing kasaidil muallam nggih. Kasaidil muallam kaya hukume buruan sing diulang minal jawarihi sanging pira-pira napa hewan pemburu. Gampang nak manah cara iki ngono gampang iki pokoke nak manah ke maca bismillah ya halal, ora maca bismillah ora halal. Dan sakniki wis ana ngoten. Wat kurusma wa ali wa turulan nyebuta sira kabeh isma wa ing asmane Allah. Wat kurulan nyebuta sira kabeh isma wa. Lah niki sampean percaya kan mbek teori kula. Ujung-ujungnya paling penting nama Allah was kuru isma wa alaihi wa taqwa. Terus inna wa sariul hisab. Jadi sing beda ndo Quran ilmune wong Islam mbek ora Islam nyebut Allah. Lah misalnya buat nyebut Allah kan sami to. Ukuran hewan pemburu yang terpelajar itu kalau disuruh ya lari, kalau disuruh berhenti ya berhenti. Mesti caci lah, wis suwe nak ngono kuwi. Mergo pancen ngoten nggih mboten. Sing iso bedano ya disebut kata Allah. Melane istilah itu alimunahunna mimma allamakumullah. Allah disebut penting. Engko sing iso bedano ilmune wong Islam bera Islam disebut Allah. Cara ora disebut Allah iki sami. Artinya betul sami kan? Ukuran hewan terlatih itu apa? Ya yang kalau disuruh jalan, kalau disuruh berhenti ya nggih betul. Rasa nyebut asmane Allah, PKI lah nggih ngoten, wong Rusia lah nggih ngoten. Sing iso bedano ngene iku tu alimunahunna mimma allamakum. Terus bedane nang wong Islam pas mangan waskurus mawahi alaih. Terus wat takwa. Urusan pakanan nggih ngoten. Andaikan kamu cerita fungsi makanan itu menambah energi. Dengan makanan maka kebutuhan jantung terpenuhi, kebutuhan perut, kebutuhan organ-organ tubuh terpenuhi. Ya padha teori medis, teori ini PKI, teori ini tiang yang tidak bertujuan. Sing iso bedano apa? Ya was kurus mawahi. Karena wong Islam saat makan nyebut Allah. Nah, fungsi makanan kan sami to nggih. Wong PKI wis takoki mangan ben apa ya ben wareg, nak wareg diteno. Tenaga. Mas Mustofa takoki, kok mangan, Mus? Ben diteno sami kan? Bedane nak wong Islam. Kok mangan, Mus?
Nggo kekuatan ibadah. Kan kita Islam itu. Jawab ngoten iki. Islam. Aduh. Kawin ke ngoten. Apa dodo nuruti nafsu bira iki sami anggere wong kawin nuruti nafsu napa? Bira. Tapi nang Mustafa tak kok nggo ngekeno mati nabi kan. Terus kita Islam kan ya. Jadi ini apa? Islam nggih ngoten niku kudu ciri ya. Sing cirine ngoten. Tapi tenan ngaji tenan, mboten guyon. Maksudnya itu ilmu tenan. Cuma ilmu nek kakean nek nyampe mbek guyon. Mergo wong nak pas-pasan kabeh dadi penting. Ini wonten cerita wong diakeh wakeh top kabeh iku nganggep akeh biasa. Mergo akeh wakeh bareng disitok top oleh nyekeli tenan. Duwe ki ngoten ki nak di dhuwit 10.000 oleh nyekeli tenan. Nak dhuwit mesake ra biasa ki bener. Jadi kalau guyon itu masalahnya pancen ilmune akeh. Akeh ora iso guyon. Mergo di ilmu sitok ora iso yakin. Kuwatir keliru. Lah kuwatir keliru dadi ora guyon. Lah ra guyon dadi sopan. Lah iya akhire sopan ya apik. Untunge sopan terus akhire apik. Cara gak karo-karuan malah. Nah, kula walian ya. Kula guyon masalah gampang bersyukur. Alih jujur kula nak munajat mbek pangeran namung Gusti, wong NU cek wong santri cek ora NU. Jenenge wong urip mesti di masalah problem ekonomi keluar dan saya akan mengawal umat supaya mudah syukur. Saya secara pribadi juga ada masalah kata. Jenenge wong urip mesti diutang, duwe kasus, duwe kekurangan dan sebagainya. Dan itu kalau saya hayati mesti ganggu syukur kula. Malah terus kula dablek. Tapi tak munajat mbek pangeran lho, kula mboten dablek sing dengan pilihan-pilihan rasional. Kalau dengan pilihan rasional ya sampean gak PKI. Kan biasa perjuangan ada tantangan. Para pakar psikologi, para orang politikus, para sosiolog juga sepakat. Hidup kan penuh tantangan. Iya benar. Jadi dia tenang karena yang namanya perjuangan ya ada rintangan. Yang namanya cita-cita ya ada problem. Lah sing bedane wong Islam apa? Ya watarjuna minallah malah problem kirimane pangeran. Nggo nguji ati. Nek Mustafa jawabane kan ngoten. Mus kok ndi musibah? Nguji iman Gusti. Lha sing pola ciri khas wong Islam nyebut Allah niku. Nggih betul. Ngelibatno Allah. Niku tok. Liyane gemun mirip to. Nah, lha mboten nan pura ilmu ngoten tapi kula yakin nggih. Nah, sampean melok-melok yakin di sana kan piyam. Tak pas munajat pengiran ae syaratnya lho. Sampean di keputusan itu saat tahajud ya. Saat munajat be pengiran. Ya munajat nek iso tahajud. Standar inna nasyatal laili ya satu atau apa mun apa? Gila. Jadi standar ya maca Quran tetap qumil laila illa qalila nisfahu awingkus minhu qalila auzid alaihi warattilil qur'ana tartila. Terusane seperti inna nasyatal laili ya asyaddu wa au aqwamun apa gila. Jadi kalau kamu baca Quran itu malam-malam. Karena bacaan malam itu lebih mengena hati. Inna nasyatal laili ya asyaddu apa watan. Wa aqwamu gila. Dan lebih tertanam. Gampangane ngoten. Pancen benten nggih, sampean mikir pas tahajud kan ngeten, bojo turu, kanca ora ana, musuh ora. Manane sampean mbek pangeran, sampean sadar bahwa saya berpikir di depan Tuhan. Misalnya ngeten nggih. Sampean mikir nggih, misalnya kadang atas nama kenakalan rasional kita. Mosok balung wis hancur lebur iso ditangekno meneh. Padahal wis hancur lebur campur tanah. Kita dengan kenakalan rasional mungkin pernah sak begitu. Tapi ketika sampean munajat mbek pangeran terus evaluasi. Iya, balung itu tetap wis ana. Aku tak ora ana. Sale kula lahir tahun 70. Tahun 60 kan aku ora ana. Ora ana wae iso dadi ana. Apa meneh wis kadung kadung. Akhirnya kula maca Quran. Itu tadi teori di Quran kan ngoten. Ketika orang enggak percaya ba'ats. Tangi sangka kubur. Teori di Quran ngoten. Ba'ats iku enteng, wis ana bahane dari pangeran. Waqat khalaqtu ka min qablu wa lam takusai. Aku tahu gawe kowe dhisik ora ana. Nggih mboten. Ba'ats ana bahane, rupane balung. Nggih mboten. Lah nek sampean ana, malah ora bahane wong sangka ora. Mulane istilah waqat khalaqtu ka min qablu wa lam takusai. Misalnya alasannya sampean, tapi kan nanti wonten sperma, sono hubungan senggama, suami istri dan sebagainya. Iku kok sapa? Masih pakar barat lah, iku sepakat. Nak turunan manusia itu satu. Cek sitok, masih wong Islam darani Adam, wong Kristen darani Adam, wong sing ragama darani mbah ketek mbah apa. Tapi tetep sepakat turunane sitok. Ra tau ora ono lho iki berarti. Intine tau ora. Cek jenenge ketek, cek Adam, cek apa terserah teorine masing-masing jelas tau ora ono. Mulane sampean ngaji Quran sing percaya betapa Quran itu rasional. Tapi rasional sing nyebut Allah. Ini ku hal ata alal insani khinum minad dahri lam yakun sayam
mazkura. Manusia kok melete. Mereka itu pernah mengalami periode yang tidak siapa-siapa. Lam yakun syai'am mazkura. Jadi hal ata alal insani khinum minad dahri lam yakun syai'am mazkura. Pernah ada. Di mana manusia itu tidak siapa-siapa. Ini sedurunge Allah gawe manusia kan? Berarti kan pernah ada. Mulane Mu'tazilah nak bantan ahli sunnah mesti kalah, nggak ada Allah kok kalah. Bukan cara Mu'tazilah kan ngeten. Manusia itu menentukan ikhtiarnya sendiri. Nyatanya aku memisai ruhin juga sampean misoi. Tapi jotos ya kasil jotos. Pas ra kepen ya kasil. Ya. Dari ahli sunnah, iku padumu wis ana kuwe, hak. Wis ana kuwe mesti ape jotos, ape ra jotos. Lah kowe saiki kok wujud zaman kowe ra ono, apa kowe tau karep wujud? Kok kok ngono ya? Ya kok ora ngajar. Ya padha, saiki Mustofa kepengin ngomong, kepengin turu, kepengin nyuwek kitab. Lah saiki pas turu kok iso tangi, pas kowe turu apa dikarep tangi? Ora. Nggih mboten. Sing nangane to. Lha ora sing karep tangi sapa? Paham ya? Iku keton awon, esuk ngono iku nggih mboten. Iya saiki rugen ben mangan, ben ngombe. Nyatane niku Gus, kula nanti karep iki kesampean ben mangan, ben iku padumu kowe wis to. Lah kowe ra ono, zaman ra ono apa kowe karep ono, kok saiki ono. Itu kenapa Allah itu paling bangga dan sering disebut dalam Quran itu sifat khalaqa. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Karena andalan Allah ya sifat khalaqa itu. Karena setelah manusia itu ada, mesti manusia itu kepengin ngrasa awake dhewe sing nglakoni. Dhewe saiki sampean saiki mangan, mlaku, ngombe ya mergo wis lah Allah zat sing bangga mergo sing anakno iku. Mergo wong nek sono mesti pikirane nglakoni nglakoni. Lha iku sing dimaksud idza matal alim zaban isbin. Nek wong alim mati ilmu mesti ilang separuh. Wong kula roh ngeten iki ora krana kitab. Mesti wong alim gadah sirine ilmu. Kados nerangno ngeten itu kan murni ilmu. Yang tidak ada di kitab. Artinya orang alim itu punya improvisasi napa sendiri. Akhirnya sampean paham. Oh iya, kenapa sifat Allah disebut Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq? Menciptakan. Karena setelah manusia itu tercipta, mesti ngerasa istinadul fi'li ila nafsi, mesti ngerasa dekne sing nglakoni. Kan ngono to, iki saiki wis ana kan. Ben ngaji, ben turu. Nak umat budreke ngomak ngamuk, nak umat sufine rido mek kodok semua. Kiai matu-matu. Sufine nak umat budrek. Iku amarga wis ana, nggih mboten. Zaman rungono kan ra kakean tingkah ngoten nggih mboten. Lah iku mergo wis ana. Dadi Mu'tazilah terus dene aja aku. Lah iya ngono iku mergo kowe wis ana. Zaman kira ana apa kowe karep ana? Kok terus ngono maksudnya. Tetapi itu tenan. Mana ora percaya gini munajat. Ini wong Islam meski kira munajat iki elek. Di umat ora tau napa munajat.